yang Santala ya angon bebek ilang kabeh. Satama lan Kartama. Paring pangandika dawuh paman wonten paring pangandika ingkang dawuh. Marmo adoke tak awe cerakat araketake iki ana pakaryan kang luwih wigati. Lajeng kersanipun paman Arya, lajeng kersanipun paman Arya. Titi kalenggan Kakang Gundel Paribaya ya bapakmu. Iki rak duwe siswa ingkang pinunjul saka ngersane para kadang Sata Kurawa. Iki Kakang Gundel Paribaya api-api utusan marang Prabu Dewa Sengara. Supaya tedhakane negara Ndrawati jalaran wis kondhang kaluka. Yen Titi Kalanggan iki Kakang Semar bakal bangun desa. Lah bangun desa iki kok ora padha ngringkehake Bharatayuda golek kemenangane dhewe mula ayo. Adoh cerak ana baris keder baris pendem Prabu Dewa Surya enggal tututana lekasen bantun besok ngenteni apa sanggembung lenggah mirsani ayo aja nganti lajeng mersanipun kados sinten ora ana liya kejauh kedisian Petruk kantong bolong ayo aja nganti wis kan sembrone Petruk aja nganti kesene aku kan bakal nang prijane kan kita prayoga dewa satama lan karta marmo mun pamit tak pamit Samar soroting sukma sinukma ya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu ora klerus kaki magla teng dalon sumurupa ora kenal-kenal Sentana Praja Ndrawati babuh keparat natalah ayo aja nganti maglah teng dalan aku anggoleki beburonku ora ana kidang kelawan menjangan kang liwat setengah dalan piye ora ana kidang kelawan menjangan kang liwat setengah dalan babuh keparat natalah beburon ora wujud kidang kelawan menjangan nanging Petruk kantong bolong ayo samangka pinangka dadi ngadar para sesembaning para kadang Sata Kura putra Siwan Rama Mandura Setyake dumunung wirang tumandang setyaniku garwanira Setyake mondrat mojo ora kena ngucap nglasani Petruk kantong bolu ayo kowe bali saka papan iki kang bakal mengkon ora ana kejaba putra Sentana ing Ndrawati kakasih Raden Singamalang ya Bima babuh keparat kepalanging para kadang-kadang besok apa meneh saiki apa meneh ayo kana tau kudu balin bacut budak sembadani bongo tak ram ketiban tangan kepecah siramu lakon dodok dadamu lakon rondo bojomu